Jangan aku sok kewan ngene iki. Aku takut. Langsung ya. Boleh, boleh. Langsung Mas. Kula nyon keplaipun.
Mas Katuran Venta. tunggal lagon ayang-ayang. Nggih. Ndredeg ya Mas aku ya Allah. Ngapunten nggih. Lah ditelat niku. Karang yo. Ora lah. Ora main. Ning dalan ora ning sing ngancani iki mau. Lah supirmu seneng ndi Mas? Supirku turu wisan mau diterangane. Sing turu supire kok, Cek. Ngapunten Mas. Oke. Nggih, sugeng dalu Bapak-bapak, Ibu-ibu, Mas-mas, Mbak-mbak. Sugeng dalu Mas Sugeng Venta. dalu, Mas Jarot, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngaturaken matur sembah Kapahan. nuwun rawuhipun. Ya. Matur suwun, Mas. Sehat Mas Venta. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Dari dalam dugi mriki jam berapa tadi? Dari Jogja Oh Jogja. langsung Nggih. ke Cus ini tadi. naik Giri Suba. Nggih. Oke, alhamdulillah naik ke Giri Suba langsung cus ya. Nggih, menika nderek bingah nggih Mas. Nderek Rekan-rekan Yoga Joprusa sampun ngrawuhaken panjenengan menika ingkang dalu punika kaleresan anniversary yang ke-6 nggih. Yang ke-6? Yang ke-6. Lah 1 sampai 5 kok orang ngejak aku. Lah sami kula nggih Mbak. Sing tanggung jawab apa iki? Tidak. Kemarin yang tanggung jawab Pak Yuda ya. Oh. Alhamdulillah Sing tekan rezeki. 5 ki ora ngerti jane. Jane iki ngerti Sale. Mas. Wah, Paling jenengan dugi mriki napa rawuh dugi mriki mau nganu nggih Mas napa dipandegani Mas sinten? Aja ngomong jeglek cah, aja cangkut jeglek engko nggo keri jeglek. Marjukai halo ya. Nah. Mas. walah nek didi ketemu iki ya. Mas, ngono-ngono kae. Wah, donatur. Iya lho Mas. Donat piye? Marjuki jarene ra sida dimutilasi ya Allah. Aku neng kono neng gone Mas Tejo ya Jih, ketemu. hadir. Lajeng Lajeng Mas Juki neng TVRI wingi Mas ketemu Marjuki. Neng kene iki lho ya. Ketemu nah. Marjuki. Duh, tenan, ya. Wis pokoke keki kaya kami tetep kok Mas ning ndi ana, nggih. Pun paring lelagon apa pripun derek Mas Venta? Nggih, nderek. Mliginipun kagem caos panglipur lumantar panjenengan sedaya menika karawuhan wayahipun swargi Pak Mantos monggo. Iya Mas. Sampun lelagonnya sudah di Sudah, Oke. wis melu sepel aku Wah. aku ya dene wingi. Ya lagi iki bintang tamu sing gelem melu sepel gek wak Yo, kanggo tara kan. makan sepel tolen. Lah aku ora dijak. Wo. Ile. Kowe Rod, iki bayangno. mbake ora teko. Ki kon nembang I don't know. Ngono iki I don't know tenan ya anjing. Iki wis Juno. hukume Mas Venta iki wis Heeh. wis garise Mas Nek Venta. kelas niki. aja cublak-cublak. Iya. Oh. Iya. Iki padha-padha wong Jawa ya ilate ya untel ya Oh padha. mboten napa-napa nggih. Pun aturaken Mas Venta. Ya terakan lelagon